Halo lur, piye kabare? Ketemu maneh nang channel Cak Saprul. Saiki Cak Saprul tutusan maneh lur nang Mojokerto, arep marani kafe sing ana nang ndukure bukit. Bagi dulur-dulur sing durung subscribe, monggo subscribe dulu. Terus sapa wae sing wis subscribe, matur suwun sanget dulur atas dukungane. Lan supaya Cak Saprul luwih semangat maneh gawe konten-konten sing luwih menarik. Iki Cak Saprul teko arah Surabaya lur, lewat jalur Alas Ndawar. Lah enake lewat jalur Alas Ndawar lur, sepanjang jalur iki sejuk banget lur, akeh ijo-ijoane. Terus kafe sing lagi viral iku jenenge Kafe Bukit Kayu Putih lur. Kenapa kok dijenengi Bukit Kayu Putih? Mergo kafe iki ana nang ndukure bukit nang sekitaran kebun tanduran kayu putih lur. Nah, iki lur, wis teko Kafe Bukit Kayu Putih lur. Penampakannya kayak ngene iki. Yuk kita masuk kemo. Lan gawe parkir sepeda motor iku kena biaya Rp3.000 lur. Tapi lek mobil Cak Saprul kurang tahu, soalnya Cak Saprul gak bawa mobil. Gawe tiket masuk sangat terjangkau, cuma 10.000 per orang lur. Nang kafe iki untuk protokol kesehatan juga diterapkan lur. Selama masa pandemik ada sanitizer, scan peduli lindungi. Kafe iki letake ana neng outdoor lur. Ana sing indoor tapi tempatnya cilik banget. Iki Cak Saprul sarano, lek dulur-dulur kepengin mrene mending rodok sorean ae lur, sekitaran jam 4 sore. Selain sejuk, adem, terus nek bengi ku view-ne lebih suwip lur. Nah, iki ana tempat permainane anak-anak iki. Bagi dulur-dulur sing duwe anak cilik-cilik monggo dijak mrene lur.
Lah iki lur, tanduran kayu putih ya lur. Nah, neng kono lur, biasae arek-arek lek isuk minggu isuk iku akeh sing dolenan motor trail. Nah, terus lek dino Sabtu ambek Minggu jam 6 sore sampai jam 09.00 dalu iku ono live musik lur neng cafe iki. Wes ya lur, tekan sakmene videone Cak Saprul. Sampai ketemu maneh nang video-videone Cak Saprul selanjutnya. Matur suwun.